Jiwa tata gati wisaya Indriyaksa sara maruta pawana punna marguna punna pawana marguna. Iki menungsa sing tak goleki dadi klilipku arep ngejayeng tanah Jawa. Dina iki aku pengen gagelak wong sing lagi kuwasa ing Karang Kedempel. Apa iki jenenge Semar? Oh iya, kowe sapa? Iki Kala Pecukilan. Oh. Kala Pecukilan sing kondhang kaonang-onang nganggo teropong saka mas. Merga aku krungu yen Semar iki kondhang, aku srik. Mula dina iki kowe bakal tak gaglak, tak remuk, tak deplok. Lah salahku iki apa? Ora dulu salahmu, ning bethake kowe ngganggu kondhangku. Sapa ora kondhang, sapa ora tepung karo Kala Pecukilan. Banjur karepmu piye? Dene dina iki kowe bakal kemah-kemah. Wis sak karepmu tak tandangi kaya apa tak sawang kowe ya, eh. Heeh. Patut kowe nglokor, Coba kaya ana banyu ngilu. Astagfirullahaladzim. Mau aku dadi buta gedhe kok saiki tanganku ceko. Ora sida dadi ratu ning tanah Jawa. Mas, mulai dina iki kowe ora kena nyeluk aku Mas. Lah piye? Nek pengen urip gampang. Kowe slamet apa ora? Pengen piye? Ah ya slamet no. Ah, gampang carane. Kowe tak pek anak, gelem ora? Babang Pecukilan. Ah, gelem. Jenengmu tak leh ora Kala Pecukilan meneh, ben ora petakilan. Jenengmu iwit dina iki tak jenengke Gareng. Gareng. Kala Pecukilan iki gagah gareng. Kowe gelem apa ora? Ya manut. Lah aku nyeluk kowe apa? Rama. Rama. Ah. Rama Semar sembah kula kunjuk. Lah ngono. Dadi wong ngujo pengen kuwasa tanah Jawa mbok epai dhewe. Derajatmu mulai saiki mung dadi anakku, dadi ponokawan. Ho. Ah. Matur nuwun Rama. Saiki dadi anak mbarepku jenengmu Gareng Nala. Gareng Nala ki tegese ati, gareng garing. Kowe kudu sarwa ikhlas. Ya Ma, aku wis bertobat saka negara sing dhisik aku ngujo hawa karang muka, saiki aku kudu wong becik melu Kyai Lurah Semar. Ha, alhamdulillahirabbil alamin. Kanggo tandha penuwun aku arep nembang. Songoe napa, Pak? Selendang biru.